Arom arom burat wangi lir banjaran sari arom arom burat bengi. Pak D, ayo siap ki Pak D yang biasanya joget. Nah, halo bos, monitor. Nah, joget ben gaya. Sing nyawer bapake kene, sampean ra Ya. nyawer apa-apa. Kene, Pak D joget ben semangat. Lir banjaran sari
Amuk Yun. Mbak niki ibu-ibu ngersake arom-arom. Eh, Iki arep apa? diwarokke apa topeng ireng genti?